Dicanduk tenan gegayunanku saiki. Dadi dalang kondang ing tawang kasusra ing segara. Sing durung tau krungu jenengku mung kare wong budheg lan mung kare titah picek wae sing durung nate weruh rupaku. Najan aku wis masang tarif sundul langit, tetap dadi rebutan wae. Larisku ora jamak, mula saiki aku sugih banget, sugih duit lan priya. Sugih duit kudu demen royal utawa sugih pacar. Bojoku sing resmi pancen mung 1+1+5, tapi sing ora resmi embun piro durung kober ngetung. Saking akeh kuwi dudu luputku. Lo jalaran akeh banget cewek ngajak pacaran lan cilik aku ora tegel nolak. Arasewe dalang kondang, mula yen aku pas manggung sing nonton mesti jejer uyel-uyelan ning embuh apane sing diuyel-uyel pergo saking karepku dalang. Sidone aku nganti kaya kalung, wenci bengi ngudi rejeki wayah. Raina Nendra ngloni garwa, kuwi critane uripku saiki. Uripe dalang kondang kang lekya winong ing jawatane. Mula isine mung penak tok, nanging biyen dek jamane aku durung kesohor. Rina wengi anane mung ngeres perih wae. Komangka aku iki murite iki Lebda Widoro. Dalang paling top sat latah kono. Udakarta 3 taunan aku meguru dalang yen kesep olehku mbayar SPP aku dikon kerja bakti. Ngisi nikulah meceli kayu obong utawa meculi kebone iki Lebda bareng diuji aku bisa lulus sumna cum Lebda apa ora ibat. Let asasasi ana kabar jare Wiwi arep dadi mantenan. Wiwi kuwi cewek paling cakep, gendit lan behenal dhewe ing desaku. Aku kenal raket kambi Wiwi lan uga karo Pak Rejo. Bapake Wiwi iki kalodangen emas kudu dadako miwiti. Kabare kuwi arep kawin wi, tenan po? Aku takon karo jejer. Wi meneng wae, mung mantuk karo mesem samping lirik kemayu banget. Wah jan nganti kemencer aku pengen nyipok wae. Kok kesusu mentah? Apa mentas kecilikan po piye kuwe wi? Lah kok kecilikan piye no? Aku ijek waras wiris ngene. Wiwi nyaut, aku guyu ngleges. Endi kupingmu kene? Tak bisikke aku mulu. Aku njur bisikke kupinge Wiwi. Wis krungu padha rung? Aku takon. Ora krungu no, luwih seru. Tok aja mung tumak umik tok. Aku bisik-bisik maneh karo empet guyu. Wi krungu saiki. Wis saiki aku wis krungu genah no. Wiwi mangsule kanthi mantap. Oh jelas goroh kowe wi. Wong aku weruh ngomong apa jare sidone Wiwi ngaku yen sing ngarep iki bakal dadi mantene oleh Agus. Semprot tenan kowe wi. Aku misuh kudune kowe ra dadi bojoku, dadi bojone Panji Kelentrung. Pengpia kayu kowe. Apa arep kok jadi ngemis? Margi utang dhewe durung iso makane ingone anake wong. Aku gur bisa mringis karo kukur-kukur sirah. Agus ki pancen ngluwih aku. Dasar wis cekel gawe dadi guru SD. Tur anake wong sugih aku milih kanthi kebak pangarep-arep. Bubar magrib aku budal sowan Pak Rejo. Niatku arep krayu bapak Wiwi. Pak Rejo bakal tekaku gapiak banget. No wani rokok barang kaya nyong calon mantune wo. Let sedelo Wiwi metu ngladekake suguhan terus lungguh njijeri aku. Bubar nyeruput legu aku celutu. Benjing nek saestu mantu Wiwi anggap ringgitku linggih lek panjebar semangat. Pengenku jane yo nemen, tapi duwike njotakku terus no. Alah aniku sol sipil. Lek dalah kula gamelan lan wayang kula padosane. Niyaga lan sendene kabeh bala kula gratisen nggih purun dioprahi murah nggih bungah. Adep ini promosi waton konsumsi lan rokoke terjamin mawon. Kula tunggung beres pokok elek. Pak Rejo mesem lega karo mangut-mangut. Dheweke ngerti yen aku sugih akal kancil pinter. Lembuk wong Pak Rejo celuduk. Yo tak nek ngono karepmu aku siping banget lan kesuwen banget marang kowe. Ning kira-kira milih lakon apa sing cocok yo? Wong genah wayangmu nge men tenan. Pak Wiwi nyelo-nyelo lukone sing matuk mestine nggih bangane Gatot Kaca Krama.
nopo Partokromo utawi Irawan Babi. Nek nurut rumoso malah ora matuk aku mantah. Apa sebabe? Wiwit takon karo mendek aku klambi kejuju. Jalaran lakon ngono ke iku. Nek aku dalange mesti akeh adegan sing purno. Jisipe sembirane bisa dikira lagi nyindir pengamatan anyir sing logi padha kerja berat ning kamar. Aduh. Wiwi ngemblok gegerku sarasane isih tanduk njiwiti lengan Pak Rejo gumoyo. Latah woro aku pringisan kelaran. Bocah sinting kok ra leren-leren tak kowe no. Wiwi kandang katon gregeten banget. Wiwi biyen tetep edan wae nganti seprene. Aku ora peduli rolo yen ben goblok kene perawan ayu malah negai. Sing penting Pak Rejo wis sedih tur manake ora ketemu sintike. Aku sekonco uga bakal aku sekonco tur manehe ora katene dibayar. Pak Rejo emoh meres kringi te uang tanpa imbalan. Arane kejem nek ngono iku. Jan senengku ora karuan. Pak Rejo gelem nanggap aku. Mangko aku iki dalang anyeran preset isih bayi kliye pribasane pengalamanku monggung ijek 0,0. Bolo-boloku kabeh uga ngono seneng banget nemu kledan kanggo ngebrake kedibayan dhewe-dhewe. Akhire wengkang bakal nemtokake nasibku teko tenan. Isih sore aku wis dendam melipis nganti koyok Raden Sutawijaya ketoprak. Badan sutrana kanggo blangkan Mataram sing andhok asine ing kita. Kabeh iku olehku nyileh ngiwa nengen ngarep buri uga kesan pisan. Aku budal ijen wae tekan gone Pak Rejo aku disuruhke lan digoyoke bola-bolaku. Soale mung aku tok sing nganggem busana kejawen. Waduh, persis ki gede menoren lho. Panggonane alok taruhe tawub sewen ora pati gede payone terpal. Dulu sing cedhak tarup kono ana wite krambil. Doyong nganti koyok main tarup. Udakara panglekan wayang purna dhewe kantah siji mbaka siji wayang-wayang diserahake ing ngarep lir. Aku lunggah sila naja isih rada sing kudu karo nyembah krumancing ora lali nyandang buku pintar tuntunan pandangan. Bareng aku sulur swara rada ndredeg demam panggung ayake. Tujune iringan gamelan orang ngecewani lan sinden telu ayu-ayu tur cengkoke yahdu tenan. Muga-muga lancar nganti biar. Pas aku lagi siluk ling-ling ramyaning kun sang-sangka aku menyar. Cangkemku ijek mlungu keprungu swara mak gedebuk lampune mati bet banjur mak biur aku kecebrung banyu nganti teles klepes kaya wong adus. Lan pundakku loro mergo ketiban barang gedhe tur atos. Rasa kaget bingung lan nesu wersuh mlebuke atiku. Tambah jengkel maneh bereng wong-wong padha guguyoke karo surak-surak ramane ora jamak. Pengen ngeletus wae aku rasane jian. Mangkel banget aku rasane. Nanging bareng aku wis ngerteni dodok selete perkara. Ku dhewe uga perkasa melu ngruyu kekel banget nganti mbebes milih. Sing ribut bundakku mau jebol cangkir bolong sing bajing. Jalaran waktu iku ora lagi udan tur deres pisan payone turu iku mung terpal mergone oleh masang bisa uga kurang beres biar ana banyu sing ora bisa mili. Jur kandang ngencem percis ning dhuwurku dilalah topyah papan kono ketiban cengkir sing rogol terpale jur jebol banyune ngecuk awakku nganti teles nyedeke persis tikus kecebur kali. Wayahe uga akeh sing keperso melu adus. Memulus banget nasibku iki ya. Nanging arep ngluputake sapa wong pancen lagi dadi lakon. Sing aran kebangetan iku rak yang aku penonton kui nonton wayang orang bayar babar pisan jalange kepesan malah disuraki lan diguyoni. Nanging ngono-ngono wae pisan ketake yen ana hikmahe. Wiwit wektu iku aku njur oleh sebutan anyar Ki Dalang Apes Mibleres. Jane aku ya wis gawe jeneng sing hebat dalang tulus guna carita. Nanging ora payu ora tau kocap sing luwih moncar lan komersial. Ya julengke gak brutal kuwi Ki Dalang Apes Mibleres.